Berantak bisa mari.
bos meh wanci lingsir wengi si cokolo lotan piso nendro gumlondong ijene ngamben nandang susah kang tanpa upama banget goniro nelongso wong tininggal bopo lawan reno puluh-puluh wis bejane saingga kok yoten piniloro banget goniro nalongso kuci wong ngungun lelakon niro tansah ngupaya sapan dulu margane loyo ora sana nora kadang mitra wae yo apile jalmo kapan bisa tinarimo nggih nyobroto bisa pari po tamu ingkang katemben katur langgam Joko Lolo menceritakan seorang bujangan yang enggak punya pacar glundang-glundung nang amben dhewe arep bubuk ya dhewe kaya kaya mancing dhewe mancing nggih dhewe mangan dhewe ya Mbak ya enggak enak betul jadi bujangan ya Mbak ya Joko Lolo tur meneh mboten kagungan bapak ibu lho masak dhewe. Nek sing gitar niko jane nggih anu jomblo. Ora nek sik masake tapi senengane jajan niku, Mbak. Jane mbok masake nek men. Jane tak traktir terus. Setunggal langgam melih saderengipun salat zuhur nggih to. Nyuwun suwantenipun Mbak Sinta Asmara. Halo Jin, piye kabare? Ya pakai mic dong, disewane mic ape-ape kok enggak dipakai kenapa? Ayo. Halo Mas. Iya Dedek Sinta. Wilujeng siang Mas. Wilujeng siang Ugi. Sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kabare tambah body kok Mas. Apa kuwi body? Ombo tur gedhi. Nggih, ngopo? Sik malah nyamuk. Sempeteng tak urak-urake, Nduk. Mas Tawar. Sehat Mas. Sehat dok. Dongamu tambah kuru aku. Kurukan, kurukan daging. Lala sinten? Pak De. Pak De, bapak men nggih. Aa. Simbah Kakung. Lali aja lali. Alhamdulillah. Monggo. Jenang kula. Lali ojo lali
sule kula. Aja dianggep sepele kula mboten nomelu amung ngati dan sanggun neli yen dadi loro gelo sedih rinten dalu ketok ketokan kewala sinta nganti anti besok opo bakal bali yen bali bejo kulo. Monggo diajeng. Wong ayu Mas.
Mas. Sinta. Ya Dede. Dedek. Pilih.